Lah kok sepi meneh ya. Dangdutan wae. Lah ngabari yo ora. Wah. Wah, aku leh mati. Wah, aku leh. Wah, lihat lihat. Hei. Hei. Oh, Mas. Esta. Esta cira. Asa pito? Bisa ora. Bisa ora. Bisa. Wis entarno. Ngono marah. Ora ora. Esta. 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 Gekno. Gekno, wong gogok wae. Biar aku le wong pengen. Ini pernah lo biar aku. Gak kayak ini wae. Ya, Mas. Nah, cepet ini Mas. Untuk urung tak wae. Mas. Saya Ini jatuh kono. Kuwi keceng kok. Bung lihat jajak. Jatuh. Kempos ngono ala. Mau sak bening lho iki. Iya, Pak. Aku gergagas ngono kan mau. Apa? Bening ya, nak merasane legi ora? Halah, kaya temu lawak. Temu awak. Mending temu awak jane legi ne. Putra Wali. Halah, Putra Wali karan gur ketotok iki pengar sere. Amat, karo godhok iwak awian guli. Aku kadenge gumen to. Genah. Esok kenah-kenah ngono ya. Goblok bakule. Ning Bakule gogok buren apa ngising? Saya sasi. oh, Iraimu ora disesisan lho. dan rada resik ngono ya. Kamu karo Wis kan bayi. Gan bayi. Pernah ya bayi ini. Ke piye produknya piye modelnya? Walah, kuwi paling temunan kuwi. Temunan ora. Atau telodok. Mending. Mbathek watu mak. Kamu lah metu. Soko anu iki. Asap. Heeh. Asap. Dadi kaya anu Aladin. Heeh. Lah muncullah dia. Mana Mas? Oh, Ya menang lah, kowe ngomong-ngomong dhewe kok. weh. Wis, karamu gelutan aja Mas kuwi. Ya no. Rewel lagi. Bocah rek mentol dase kabeh Kamu iki lah. mentol dase Alah. Bodine kijing ora. Gadek. Bocah. Mana Mas? Yo mesem no. Lha untung mau marmer. Ora aja ngono. Apa niki? Kaya anu, ngerti ra krawit ketak ngek. Bune. Tilon kusine iki lho. Kala anu ku lho, udekan semen tambah-tamblake terus. Kuwi Mas. Kuwi Mas. Ini. Irung lam. Kepecak. Ora pecah. Lho apa? Pelok pelem. Helm baru kabeh penplay ya. Helm marah tuh. Ora ngajak grup piye, Mas? Ora, ono marah. Mari sih Mas iki saking ngape wong loro iki lho. Diwedeni lho, kakai. Heeh. Gedeni. Ora ngerti kowe. Bupati kenal karo gumuk bupati. Cetok. Selamat kanca. Lah, jaman ngendi? Pala-pala apa kok iki? Ane kok piye? Ya ora Mas jenenge. Ya ngono. Anu Mas. Pani. Ora jadi kaca. Oh. Ruwono sih. Bulan gelas mah. Ngerti papan endi nggon pembeli raja merupane elek bagus terus lambene elek raja. Contohnya salam kuwi, salam. Ora lukutne tetep ya raja. Wong tuku. Oh, dhek kok seramat sendal lho, mau seramat bedat lho rupane delon. Pramu dipias. Halah. Panak plus. Saya ngedeken. Mas. Lah piro? Ya kabeh pira? Ayo, Mas. Ayo. Aku kok sembayang. Lo genep 5.000. Nanggo men karo wong sugih. Heeh. Ya 150 ngene, penak. Beda apa men beda. Heeh. Aku hobi ya pasti wong bakal tok. Hobi piye caramu hobi ya? Bakal hobi. Sak 70 kowe. 70. Ora gitu mari kowe. Heeh. Bebetan iki bebetan. Wong ora gadek bae nambah lah. Duitmu tau. Aku ora nggo titik ngono. Gua baca gawa. Iya Baca lali. gawa. Heeh. Sik tak hampir tuh watok kandel kan boleh lagi. Tutut nang tutut lagi. Mas. Tambah iki kuat ora tanganmu. Duit konsultan itu kuat ora iki. Kuat no. Ya, tahu teh.
bukaan kok sih ya. Heeh, aku tambah dhisik. Gede banget iki. Heeh, abot. Abot. Heeh. Kuwi gitu ku omah. Tangan loro. Ya. Nah, tangan loro ditekem meneh. Heeh. Dadi celak kambit ya, Diabu. Labu kaya apa ya? Ngentotku. Kayaknya ngutang lho. Lah senengku. Pentot lho kangen. Ayo mulai. Kabuk tong. Ciri ngutangi piye? Lah kamu ngomong Rame iki, Mas. Ojo, ayo lanjut. Yo, lanjut. Yo, lanjut. Yo. Wes. Saya pernah. Ciri bakul kopi. Besok bayar ndak sepetok. Ora, sodak petok lunas ngono ya. Kamu lah. Ayo. Petok ya paling ya. Orene mengarep utang dadakan akan cangkem. Ya. Sekrep biar coba. Mantap. Utang. Bisa utang gampang. Cetok, lah. Auto wis udah dari Mas dadak nyakut ke BPKB bareng. Udah. Mungkin sih. Mungkin sih. Erliran sih. Wah. Aduh. Penak biar coba. Ning desa san bener omonganmu. Kowe enak tenan. Oh ya, Andi. Iya. Rambutku keras iki. Keras ta, Bang. Raja ngono. Ya. Ora level apa jenenge apa kuwi utahe mergone apa? Ndak cara menurut wong biyen ya ta kuwi. Iya. Kalau wong biyen. Kuwi linggo ning isore wit jambu wer pas kembang ae lho. Nah, kan kerantapan lho. Rupamu. Kerantapan. Iki anu. Piye. Ngomong dengaran iki. Oh. Wah, kangkung. Wah, kangkung londo. Kangkung londo. Bosku albino. Albino. Oh, bener albino. Apa? Oh, iki dinosaurus sing tunggale kadal lho, ngerti ta? Yang berakat kowe sing urus iki. Jarene wong lengarane wong wedok arane boyo. Wis mau. Oh, ya, playboy wong yang dipudat-pedet terus ngono kaya tali layangan ini piye? Wis ra apa-apa piye meneh. Getas lho, cinta kok getas lho, Oh, iya. gampang pedat. Aku apa jenenge Iya. Gede Sumia kata ayem kuwi ana daya tarik dhek ora aku. Asline ya. Aku tenanan iki. Tenan asli. Tenanan iki. Real, tenan. Pengen ngono ana. Iya, tenan. Ruang iki lho. Nasik Bang. Piye. Aku jadi seneng lah. Heeh. Aku ya arep critani iki arep mendekati, Heeh. tapi ora pacaran. Pacaran tata sase iki. Weh, elah. Sing guru sosmed. Weh. Yang lagi apa? Lagi madang lho. Ngono ya. Ngelai madang dhewe Kok lho. koyo mae ya. Mae ngerti. Ngirimi panganan yo ora. Aku arep kuwi. Piye? Agama Islam lho. Taruh. Wah, Iya, keras. deh. Ya. Duhai senangnya pengantin baru ngono ya. Cita-cita karo arep umroh bareng. Umroh bareng. Wah, Kiai Haji Gumo Albino. Aku tak jauh ora. Asal mandek kok Cikarang wae, Pakku. Ya Pak Berarti kudu terkepet kok. Nambah Wis ban. ra apa-apa. Tak ban lambemu. Ngono. Piye lah iki apike piye iki? Wis kuwi ndak menurutku nek kowe kalau seneng tenan, Heeh. tembungan. Tembungan marane omah tembungan. Wis lah, Ngono. tuku sikat, Lah terus apa tuku sikat barang? mangkat. Wih, masuk biangan. Genah. Kata biang. Duit kayak gaspol kopling lorong. Iya, Dia. Ngono-ngono ya. Nak tahu sumi piye ta? Apik bojo tenan iki. Bocah ya ayu tenan Iki. ya. Kandhane. Heeh. Iki adate kene iki nang desa to iki. Heeh. Apik iki lak cara rabi mah bayang sakne to iki. Heto. Aku lho karep piye? Sing murah wae sing bayar apa ngono lho. Gelem. Wis intine wong rabi ki lak ya nekake Heeh. anu tamu ya to. Iki mbokmu pakmu, Oh. kon iki mboke pake kono, Tengah iki misale kowe, lah iki Sri. Lah iki wis ngene dijejeri dipajang. Sri lah mantanku. Sri ya Allah, Sri menekler. Ora kler. Tak belen. Iki kowe ya gumuk ya. Iki anu, terus Sumi. Lah Sumi, terus ya. dipajang ngene iki. Ini ora wae. Wah, nggo adat ngendi kae? Lagune sing bar kuwi lagune ngene. Apa kuwi sing sida rondo kae? Udune ngo. Ngene marah. Golek almu rondo iki golek almu bolongan anyep iki golekanmu iki. Ngebuang melotok ngendut Apa anu lagunya paling hit wi? apa? Seksa kubur. Wah kanggo kowe nemoni kuwi. Ya lumbukmu. Bayangke lah. Ya kuwi. Ngene iki. Tungglak tungglung tungglak tungglung. Ku mau terapi. Ya terus anu
keren ngono kae gajiku ya aja kutok ngono kae ya. Pemantan kekalen. Ngono. Kang Asmo kumuk sidon jepatir. Oh, jangre tenanane. Oh, parah. Kamu loh. Kok mulai batik Pak kuwi anyar tak colongin sik. Wah, jadi colong cilik ae. Iya, Iya, cilik nembung. Pak, aku anu arep jagung ngono wae ra wis. Iya, jago. Lah kok real nembung. Tunggu manten ngono ya. Iya, tunggu mantan. Tunggu manten Lah kan. tunggu mantan piye to? Apa? Ora tunggu mantan. Ora tunggu mantan, ngeterke mantan. Bater mantan. Ora tau rapi. Pren mantan. Jangan pisan. mantan iya. Kamu lah. Jangan pisan diputus. Ya, Ora putus. tapi ya Pedat. Saga-agas kowe ora gagal Sri. yo saya ngono. Mari mun. Langsung ning omahku. Piye? Gawake. Oh, hawi. Gawake armada ora? Gawake armada ora? Gawake armada. Duwemu ki apa? Lho, komplit. Alphard duwe. Pajero duwe. Ya to. Cari pirang-pirang. Oh, cari juragan angkot. Ya. Sing rada telu wae to? Heeh. Terus men rada telu. Oh, kok ketak kok Apa armada. gri bar sume kowe dengan baku lemo lho. Wes. Ya dia Leng udak lho, Mo. walah Semasuk. arep tak kandaske malah. Gimana eman ya? Heeh. Eman. Negara hukum. Wah, ini nyamuk akeh men saya to, Ibu. Dunia apa iki? Apa iki? Nakal. Tuh muntu. Siap. Kalau jono tok sih kene. Aku tak gak armada mungkin Oh, 100 aku. Yes. Dan Wah, yang bagus nih. nekli ya. Iya. Masuk. Seh. Awal lemu ke dream ya. Dream lambemu. Kira. Tomato era. Le, adus. Dan bagus soalin. Perlu kok ambil bodo dong gonen sing kan iki. Kompal bodo tuku ora. Lah apa tuh? Kopi. Lho, kopi galesan. Lah tenang ya katang telur ora tuku aku. Ya, yo wes. Makur mangan lah. Masa apa tenggereng lah. Alum jamur tok. Ya, Bali ngono wae. Ya aku sare ngombor-ngombor wedhus sik. Ngombol wedhusmu kali Iku tak mati nah. mati wedhusmu. Ora. Salim dene dadan cak. Ya. Bagus. Yo. Ini bagus kira kok salam lo teko tenter manten bareng iki teko piye? Paling koyo baru kira bagus ya. Halo. Wedian. Kayak sewen mati. Iya, Gus. Ngerti gua bulutan dadung ya. Wah, kowe kaya Jawa ngomongnya jenenge anu. Lah aku sing ngungkuli cara kok mabur tanpa sayap nendang tanpa cutang ngono lho. Iya. Ora. Karmu ora ngerti basa mantep. Tetoy. Wah, iya. Los. Ya. Emang ada glak. Ya. Sumi bakulan. Sudah kacau saya. Siap. Apa? Direview awakmu iki. Iya lah piye. Oke, rambut oke, rambut oke. Tato oke. Ya, iki nggo siji tok. Apa? Delok sendalmu lho. Ah, kualik, kaya utangmu mlese. Kotoku ngendi lho iki? Siji Sama ganteng si gerah. 10 harus songo. Beda keyakinan kapan lambung. Buan wae. Malam. Lah ngono. Nah, gua apa? Nah, golek iki. Gua ya. Ya sik. Lah iki. Lah ini Pakmu hebat. Madure pelem, tukul sepatu yo. masuk. Rasenan iki. Sneaker andalan. Pelem sneaker. Sampe pakmu hebat tenan yo. Saya Bener yang Jawa bilang. kosong meneh. Rata Madur sepatu. pari tukul seketek iki pelem sepatu. Semangat. Seh, las. Pas. Ya. Ya. Nama. Ambung kecete wah letong Ora, Rek. animal lam. Ora. Letong sente lah batak ambek. Ora, gur kecing kan. Tenang ngene. Ya wis ora. Kan ini sar ngono talok kono. Gini iki. Ora, ngono kene ya. Gini. Dekemu kaya peketat ya. Ngono kuwi. Tenang aku ya. Doae muga sukses kok. Genah masuk. Ya. Wis. Audio ini syaitan rajim. Tonton sik kayak cakol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Gumo. Aku mulai. Pinggir kene ra, Dik. Orang lewat.
Iya tak bali. Ora Mas, oleh kok ngono marah. Ngono tadi. Dengaran Mas Rene, nggawa batik insan apa arep nyinom? Ya, Dek, penampilanku. Bagus ora ya kowe? Ora Mas, bisa wae. Ini lho Dek kowe. Sing kepisan aku rene harus silaturahmi. Sing kepindo anu Dek. Anu apa Mas? Iya Dek ya. Anu. Isin aku. Betul izin barang, apa izin? Ngomong wae. Deg-degan ya Dek. Rasanya adem panas, awan bengi rasa turu. Loro to Mas, periksa krisik kono. Nak loro. Ora ya Dek, awis sehat ya. Jarine adem panas. Iya Dek. Sejak pertama ki aku ki bayangke kowe terus. Arep madang bayangke, arep turu bayangke, nganti arep nyising kuwi lho, ki kebayangan pikiranmu Ndak kowe pas- terus. Lah kok iso ngono Mas? Apa iki jenenge cinta ya, Dek? ya? Cinta. Iya, Dek. Aku kaya nemokke tulang rusuk kowe ning awakmu. Kowe gelem ora dadi bojoku? Piye Mas? Bojo? Iya, Dek. Ibu dari anak-anak rusuk. Piye ya Mas? Ngawake dhewe iki lagi kenal kok. Terus langsung ngajak bojoan wae. Iya, aku paham, Dek. Aku ya iki ameh nganu, ameh rintis karir sik terus nyenengke wong tuaku. Urung kepikiran meh rabi barang. Berarti kowe tolak aku, Dek. Isumi, apa yang kamu lakukan itu jahat. Bukane ngono Mas. Mending saiki awake dhewe nata karir sik dhewe-dhewe. Apa kowe ora pengen nyenengke wong tuamu sik? Nek kuwi aku pengen to, Dik. Makane Mas, saiki nata karire dhewe-dhewe sik. Rabi sok-sok wae. Penting wong tuane seneng sik karo awak dhewe wis duwe gawean. Ini cinta, Dik. Cinta kan merubah segalanya. Salah kuwi Mas. Weteng ngeleh apa arep dipakani cinta? Bayar listrik tagihannya apa Mas? Dibayar karo cinta. Apa meneh tuku susu karo pokok? Apa dibayar di cinta? Nah, terus aku kudu piye, Dik? Mending ini Mas. Saiki fokus karo kerjane dhewe-dhewe. Kowe kan yo nganggur. Golek gawean sak ono-onoe. Penting halal. Dik. Berarti nek aku wis kerja, kowe gelem karo aku, Dik. Jodoh ora nek sing ngerti Mas. Pasrahke karo sing kuwasa wae. Ya wis, Dik. Tapi aku ki oleh ngancane kowe bakulan to. Oleh kok Mas. Suwun lho, Dik. Wis tak bali sik aku. Ya wis Mas. Tak golek gawean kono mropot. Macul kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati Mas. Nggih. Gumoe sini endi sini, wah. Makan-makan kita iki ndak podhomu kae. Piye? Rai mah kusut meneh. Wah, cedak makan-makan lho iki. Kalau kamu yang tolak alus-alusan. Wah. Lah tolak piye to jeneng? Dari makan buat gawe apa gitu. Wah lah, nek ngono tenang wae. Wow. Wis mengikuti zaman wae, nyambut saiki sing anu online lho ora. Deliver online lho genah cetok, gawane akeh. Kamu berapa? Wah, ana kurang armada omahku akeh. Tenang wae. Masuk. Mana? Masuk. Masuk. Wis ayo ana yo. Masuk. Wis. Cetok Cetok. aku ngomong ya kan dulu ya. Iya. Tak salin sik. Yo cetok. Babi. Ora. Keke. Wes padha biasane, yo aja. Boleh sik. Yo. Endi ya? Salamnya kata-kata kenal jadi ngeteri alpat oh apa. Oh. Wes. Apa iki? Wes, armada era. Jangan. Iki sapi nyambut gawe. Kayak apa? Beh, cetok. Lingkarane wong-wong jenenge gocak. Iya ta. Gocak samudeng, kocak polome kok. Lambemu. Enggak lah, marke kok bandeng ribuan. Wah. Ya ci. Keras ra.
merek roda bandeng Ribbon keras kisah nyambut gawe wah spek-spek oke san Lakre kocak kowe. ora kocak kuwi pikiranmu tak ning kocak coba belenono ora pikiranmu ning kocak ku mau Orine momprot kowe. weh iki ora oli gemuk jenenge wi weh Sopan. weh cetot lon sesek menapa lon suarane oh sopan jos iki Jati, jati. los Wet kira gitu. weh cetot wah aduh ora Cok SSS ini ya. weh mana mas Sasa. Wes nek ono tak tinggal beli ya. Kamu penting nanya ini loh. Oh, tenang aman. Sih ya. Yo. Lah, buat guys lagi. Nyang. Kopi. Wah, Kopi. suwi. Mas Bumo. Ya kayak aku lagi. Buat kayak gue, kilo. Kerja apa, Mas? Driver online. Ye. Masuk orang. Masuk. Penting halal ya, Mas. Semangatnya udah Ali. Ya semangat, jaga mood, tetap berdoa. Wah, semangat teman dek. Tak masuk ya. Boleh, Mas. Ya, Masuk. ya. Ya lah, sepinya ngene. Nek sawang langsung rabuk, bayar beras bro ya gelem aku. Becak. Wah, boleh. Pelanggan nih. Nanti. Ayo. Ayo rumah. Kuatura. Belah, guru kowe kuwi lho kuat Iron Man. Iron Man iki. Ayo, rumah. Ayo. Oh, apa tatanya apa? Ayo. Guru. Boleh. Kabeh iki. Kon musuh kabeh iki. Yo. Walah, Gusti. Ditolak rezeki. Sayo. Tak kuat-kuat ya lah. Yang mana? Saya. Halo, kenapa? Halo. Lah, becak bodol ini. Kok kamu lu emon? Wah, becak bodol ini. Wah. Becak bodol ini. Bukan. Ditumpake mah. Waduh nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Oke, wah iki wah. Udah kuat. Lagi. Alah, foto yang ngene lah Gusti iki piye iki? Ngogang gitu lho. Alah. Lah. Tambatan pisan ae mah ngeterke arisan tak cilik. Walah, becak bodol kabeh iki. Itu servis iki. Kondang motor. Lah, lakar kena iki. Wah, nemu